Anakku tuh sakit tetesan air wah nyuamleng ah jalaran urip Angsa kudu eling aja mumpung eling tembe uripe ati pasti bakal tua tingkah laku sing sarwa prasaja anak putune anak sakit betesan elok banget do inces Injih. Iki najan lakon ning pinangka dadi pepeling. Piyayi kerang kene iki piyayine hebat-hebat cilik wae. Wah, digdaya Sekti Mandraguna. Nggih saestu. Nggih. Rencang Piyayi kerang niku wah, cilik wae. Cek cilik niku umur 5 tahun. Niku tangi turu mawon, panganane ngerti jenengan. Napa? Dahar maeme. Nggih napa niku? Molen lho dipangan. Esuk nika lho molen niku dipangan. Cah cilik kerang mriki. Piye to? Molen iki dipangan. Molen niku dipangan. Lho, Isuk nika. Lah ya kok ora suwek cangkem. Awan sithik. Panganane napa? Wah ngangge granat. Ya ampun, piyantun kerang mriki. Heeh. Kok ya ora mbledos cangkeme ya? Bakso granat. Oh, bakso granat. Tak pikir granat bom ning Palestina ngoten nika. Berarti itu kaya moncrot. Nggih. Mulane jenengan yen pengen tambah ilmu, lulus SMA napa niku parkir lama ndak apa-apa. Nggih, jenengan mengke kuliah. Nggih. Kerja sambil kuliah, sapa ngerti wong umur sampean niku sik enom. Nggih, dadan iki kula nggih kuliah. Nggih. Kuliah sing mawa jurusan ya kuwi mau Islamik. Nah, ngoten mengke dosene nika Gus Haji Aan. Nah. Niki calon mahasiswa apa siswi ya? Mahasiswa. Mahasiswa. Nggih, mahasiswa ki lanang. Dereng kagungan napa niku mahasiswa banci to, Gus? Dereng. Gawe sejarah pokoke. Banci tobat, wah ngibadah hebat. Wah niku. Aku sampe dadi mubalek kowe kudu nanggap aku lho, Dim. Sampe mubalek. Biasane nek banci ki terus bubrah. Nggih. Terus orang genah ngoten tur sobone nang pinggire nggon Kulon Aston mriku. Nggon kuburan iki apa jenenge? Bong Cina. Lah kula kuliah nggih teng mriku. Ah niki wiwit dina niki kudu dirubah. Nggih. Niki pinangka dadi gambaran jenengan niku wau dadi seniman wis ngancik ana ing Pondok Cokro Kertopati. Nah, jadi kudu rubah segalanya. Nah, nggih sing sik dhewe miskin dadi sugih tur menangan. Wah, ngeten. Sugih menangan. Wah, pokoke dawe abah niku sugih ya kudu menangan. Sugih ora menangan arep apa.